tunggaku siji tresno iki abadi dewa dewa dengan soro kuat no ati kaulo aku kula laku tresno datang kendang saking toko tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasu nyata yen to aku sliramu ise nyawiti Margareta dan Angelina. Asik. Beten rasane ati kang nandan sengiting liyan hanyawa aku kowe laku katresnan tresno kuwi akeh kacoban arep tumeka ngendi katresnan iki ento aku sliramu rati akoni senadyan rapi sono bakal tak jogo yen durung kapisan kane ngati tunggaku siji tresno iki abadi dewa dewa dengan soro kuat no ati kaulo aku kula laku tresno datang